Kulo sampun wonten ing tepi swiringin
Srogoimo Ngakeporo kula saged ngunduraken bebentengipun saking Srogoimo. Bagus. Terus Danuwati piye? Lah menika, lah piye? Danuwati tasih wonten salebetipun wonten Srogoimo. Ora kasembadan dereng menika. Duka ingkang sare Rama Dewaji. Ya! Ora bagus. Tak jabel ora bagus kowe. Lur. Merko Danuwati rungso. Tok suwanke nang alas aku. Lah menika badhe jumangka. Badhe jumangka menika. Sopo? Kula. Lah wis kalah no. Loh, dereng. Duh, dereng. Lah saiki piye? Lah, monggo. Karo ngopo Rama? Nggih. Terus apa juga mereka harus berdikat. Ayo, Kenom! Boleh gak ngestakan kau? Dirgantara malah ketapak dening Nalendra Saka tawang gantungan Yuswarga Bandang Loraling Prabu Gurda Kumara lanjut malah keporoan untuk pun kakang mbegal kakang ana ing dalan yani tegese lamprong durung ketemu durung nganti aku mlebu nang laladan Srogoimo banjur siadi sakjroning mlaku apa wis kepapak kalawan Arjuna. Abar pisan burung aku mung jagake kowe malah kowe yo capar sarene kabeh wis makumpul mesti ning kowe dipati bareng-bareng lha ledang-ledang tuju papan kene kae sapa kae. Mangkah ngupading Srogoimo malah para gusti mbuling papan iki. Janapa? Kula wonten timbalan ingkang adhawuh Jengkaka Prabu. Gawe bingunge kadang-kadangmu. Siap dimentas apa mriki? Anggen kula tapa ngramu madhep minangka dados tiyang wonten ing Aldaba Bambang Partakusuma. Kula diutus kalian sinuwun Prabu ing Srogoimo minangka dados bebentenging Praja Anang kula kendhang kapracundhang tetandhingan kalian begoyet mosak kadangipun Kaka Prabu saka swarga panjenengan mekaten ing yen pamanggulo padha marang lakone pun kakang kaya lajeng kersa paduka Kaka Prabu aku dadi kelingan amarga Prabu Gurda Kumara mau ngembet-embet yang topong kakang lo titisaning wisku lelakon kang wis kawuh tu rikala semono Prabu dasa muka kang uga
tetandingan kalawan titis sing Wisnu. Mulai yang totak sawang iki pancen kudu tandinge siap dikabeh lan kudu tandinge pun kangen. Bakal tak piji saka kendali soto Kakang Anoman bakal tak tekake papan kene. Saken kejuting raos manak buluk bila patung kau nimbali kan mayang koro menawi ansal mangetos wonten bab perkawis menopos mesti wae ono perkara nganti aku nimbali Kakang Anoman untuk rikala semono mungsuh muka Kakang Anoman Prabu Rahwana kang kustadiyet mojek juluk Prabu Kurdo Kumoro barangamu kono ing projo slaga ima malah kepara kabeh ora bisa nandingi kali mekaten ingkang saged nandingi tiganipun nggih namung Mayangkara kaya mangkono Kakang Anoman nanging ora ijin samengko Kakang Anoman lajeng tak kendeni werku Dara Setyaki utawa dene Wisnu Brata among nyestok ke dawuh padu rasa patrahe Ini perkara wadah weh